Gladen. Yo Gladen kaya ngene iki sing tak karepake. Beda atas sing kowe brandal, atas sing maling, lho, Gladen kaya dene olahe prajurit. Mbak Tameng domo komplit. Jaran pirang-pirang lepas ke panah saka gegening jaran kowe kudu bisa ripak. Gajah yo pirang-pirang kuwi mergo ana sing ngragati. Banjur saiki bocah-bocah wis padha Gladen. Ora ana wong sing wani liwat ning panggene, Kakang. Ora mung cukup nyegat wong liwat. Ngono lho, cak tak kandhani yo. Apa kebape kowe takon Gladen? Kabisanmu ngluwihi lawan kabisaning prajurit. Pigunane orang cukup takon dadi maling. Ya toh, bobol gedheke wong desa kuwi ora. Nanging perlune yen kowe trampil takon gawe geger. Obrak-abrik keraton Giripura. Kowe do sanggup ta? Obrak-abrik Iya. keraton Giripura. Iya. Yen Giripura wis blubuh. Nek wis blubuh, Prabu Tejo Baskara mati, matiye dadi ratu, Tumenggung dadi patih, Brandal yo kakangmu dadi Tumenggung. Sing nomor 1 kowe Tumenggung nomor. Kowe senopati kabeh. Gelem apa ora nek ngono ta? Iki Tumenggung nomor 4. Yo. Kuwi iki rasa kuwi. Kowe. Aku percaya. Tegol Antara. Lho kaya ngene iki sing tak karepake. Seora-orane kowe iki kudu tanggap. Kudu aja nganti kendhak nggonmu olah Bilaraga. Nggih. Dadi sakwayah-wayah kok upama aku mbutuhake marang tenagamu. Iki ora usah dadak cincin marang tanggo. Jenengan pun kuatos Tumenggung Singayuda. Kekuatan Pro Brandal ingkang sampun kula gembleng olah kaprajuritan nggih sawiring ilmu. Daya kawijayan kuleting kulit atus sing baling nggih sampun dipun percaya. Nggih. Niku watak kula. Termeneh aku mau wis ngerti. Nggih. Sakjroning kowe kabeh padha gegladen iki tak sawang saka sak ngisor. Lamun pirsa kula wau. Malah dadi mengko iki dhewe. Krungoso bombong iki. Nggih. Gusti Menggung Singayuda. Lajeng benjang menapa anggen kula miwiti awit geger wonten ing Giripura. Lho ngono ya Tegol Antara. Nggih. Iki kok upama panjangkane Gusti Patih Suryodana kelakon. Nggih. Jumeneng ratu ana ing Giripura. Giripura. Seora-orane kowe kudu entuk kamukten. Kamulyan kabeh. Hampir Basuki kedah mobil. Nggih. Manawi Gusti Patih dados ratu wonten ing Giripura. jenengan munggah dados patih. Aku mudah dadi patih. Kowe bakal bakat minangka wakilku. Loh, Pak, yo ora ta. Ora ngapusi to aku. Ha iya. Nggih, kula semeta ing damel rakawis. Kula tohaken dan jiwa raga Kula saikaton ke dharma bektimu. Aja kowe kabeh mung setengah-setengah nggon kuwi marang ae papake perangane prajurit saka Giripura. Nanya aja pisan-pisan wadi iki kewiyah yen aku sing utus. sedaya kula mau. Kula ingkang tanggung jawab kae papaken. Nggih, monggo langsung ngene. Ajari ki brandalaning brandal, nek wis beda karo brandal liya-liyane. Dipitaya kinerjaya karo
Tumenggung Ronggoloto. Sadurunge dumangkah nganggo titikan. Koler sendiri. Waspadake. Ora tamtomo. Ora tamto. Sumatyo. Lumaksono. Lumaksono. Akito. Adyo. Ating kerugian sandangane mesti iki punggawa negara ana ing kiriku. Monggo disi. Bi. Sadurunge kowe temeka ana ing pengkon katon wiku. Yo. Supaya kowe kirim siap ing poro. Poro ana kawikaten apa sintit. Takon dengan kudi. Takon Iki perlu didolo ora? Perlu dicetak. Yen kowe pengen ngerti sapa satemene. Aku dadi tuanggane Belanda ana ing Gunung Sarang. Ora teko jebul tenang. Ora kleru panjenengan. Iki adikku. Suro tegel. Wali ing kowe sapa he? Aku kan Senopati ana ing koyo aku Senopati Ro Senopati ngerti yo. Wiwit ing dina iki ana ing negara ngiru ora bakal bisa tentrem, ora bakal bisa. Apa sira karepke yen Mergo aku metu ana ing kiri ora bakal ngobrak. ora bisa.
Ayo.